Abang-abang kaya apa iki, Dok? Kakek umat. Wong kok iso. Masa Allah sayangku cinta, apa kabar? Salim. Loh yo. Dia ada dicedhaki dong ngopo? Cium dulu. Sisek. Namanya siapa? Jenenge siapa? Loh, Memet. Memet tukang syuting ngere. Oh, padha Met jenenge iki. Jenenge Memet, Mbak iki, Mbak. Sehat selalu ya sayangku cinta. Kang Ane, gak malah adine. Berkah barokah sak dari mengaturi sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo lo yu kok ketok do kudungan kabeh ora gelem muluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak sing gelem jawab uluk salam muga-muga rezekine tambah berkah. Sing gak gelem jawab uluk salam muga-muga anake sing tambah. Ya amin, tambah anak banyak rezeki ya. Suka bersani bagian kedaprak gilar tribudaya pidalem saking dusun temuran Blora Mustika ingkang dipun pangarsani Bapak Trimur Harjo unit angka 2. Kedaprak temuran ingkang nomor kali pimpinannya Bapak. Alah, soalnya desa tidak bedingin, bediding apa bedingin? Bediding, bedingin ya. Tepatnya wonten dalam Bapak ingkang Hameng Ugati sing duwe gawe Pak sapa aku rung tepung jenenge sapa tak kenalan rumiyin aku. Nyuwun pangapunten sing digawe Pak sinten Bu niki Bu? Banter Pak Yadi ngono ya. Pak Yadi ngoten nggih. Rungono Nduk Pak sapa Nduk? Angger muni bareng kabeh ini aku kupingku malah budek aku. Pak Riyadi. Bener ya Bu? Pak Riyadi ingkang pundi? Ya sing digawe Pak Riyadi sing diwonge iki ya Allah Pak kenalan jae Pak Gusti Allah ya Allah. Pak Riyadi halo di mana? Dalah Ibu sinten Bu? Ibu Desi. Bu Desi halo. Masa Allah mbeleku kaya aku cah nrimakno iki ngon. Pak Riyadi iki nek ngopeni jan luar biasa. Pak Riyadi sugeng santen Pak. Sing lanang ya blengah-blengah sangare ngono. Matur sembah nuwun terkunjuk dumateng Bapak ingkang Hameng Ugati panjenengan Bapak Riyadi dalah Ibu Desi. Mergo apa Nduk awak dhewe dipercaya sowan wonten dusun Bedingin kanthi acara walimatul duwe gawe apa Bu? Sunatan, Pak Riyadi sunat. Putrane. Ingkang pundi putranipun Bu? Adik sinten sedikitan? Husna, adik Husna sampun diketok. Empun nek ngetok ndiapan Bu? Berarti pun mari dereng. Saiki sunate koyo sulapan nduk ya. Ketok langsung sepul langsung mari. Teng anak adik Husna muga-muga dadi anak sing bekti, dadi anak sing migunani, dadi anak sing soleh. Oke sayangku yuk. Ning kene syutinge apa iki wae ra karo-karuan iki. 20 pira ana atensi. Wah lah iki mang jebule ngene to. Jebule permintaane kitanan.
Natasha Asila Husnawah Putri. Oh Putri, Bapak Riyadi beserta Ibu Desi Ratna. Permintaan lagunya Lilo Taman Juro karo Lumiting Asmara. Oke, salam pemanasan tak aturi wonten Lumiting Asmara terkonjuk dumateng Bapak ugi Ibu ingkang hambeng kugati. Ayo, Liminho kita redikan sama-sama. Mas Tian selamat datang. Jangan lupa mang ketoke kok wis DP ya Nduk ya. Alhamdulillah kanggo sasi apa Mas? Lu kok suwene ngono aku. Aja suwe-suwe barbar sesuk ngono ra wis, Zep. Pokoke kanggo ewah bar apa pedheten te bayi ya. Nah, Om Damian ketoke rawuh ya, ya. Nah, ini di Bang pokoknya sor kono kok. Om Damian, apa kabarmu? Sehat selalu, sayangku cinta. Oke, selamat hadir, selamat rawuh. Ya Mas, ya dari wonten salam pemanasan wonten lu ngiting Asmara semonggo. Syutingnya apa nduk urung tak sebut blas. Media Tama karo Mustika Blora. No pikir pelanggaran Mustika apa? Mustika Budaya Rai Mabok. Iku alumni. Aku ngeteni janji iku prasetyan ning ati aku tresno mring sliramu dewa bagus ra eling rina lan wektu ning ati katon ra bisa saya ra karuan senadyan wong tansah kadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak ati-ati cak pijer samoyo wae aku tresno karo kuwi teganing atimu sayang kali loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal ayu yen durung nyanding sliramu ukuran ning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara audio, vokal musik tambahin ya. Seprene nggonku ngeteni janji iku prasetyan ning ati kadung tresno mring sliramu wong bagus ra eling rina lan wektu ning ati kadang ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan sedyan mung aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak ati-ati cok pijer semoyo aku tresno karo kowe
Kiting asmara campursari terkonco dumateng panjenengane Bapak ugi Ibu ingkang hamengga gati. Bapak Riyadi adalah Ibu Desi Ratna. Jebule iki mau sing kitane putri, jongane berarti kudune sing soleha. Mau aku munine soleh. Ngapunten saderengipun ancen nyuruh ngerti ngene cah. Permintaane wonten 3 nggih, setunggal sampun katuran lilo tasih Taman Juruk ugi. Untuk komedamian apa lagune tak tunggu Mas Pian juga ditunggu lagunya apa. Wong wedok untuk requestin lagu apa Mbak Yu? Walah, cinta siapa? Lho yo. Malah ngono jawabane yo Omong piye iku mangen jane. Nek ning blur kan cinta siapa? Cinta bojone uang. Mriki mboten nggih, Bu? Mboten nggih bojone dhewe nggih. Aja guman ngono. Nek nggonku tanggaku lagi usum cinta bojone wong. Neng bedingen kene sejahtera cinta bojone dhewe-dhewe ya. Lah nek gak duwe bojo berarti lagi cinta. Itu ya padha ae jenenge, Bu. Oke, ya langsung tak capcus tampilke anak kita kali bersama Risma Dewi. Media Mama Production lagi Mustika Bro BK Audio. Ceket iki sing urung kater wonten lila karo Taman Juruk ya. Nggih pun diaturi lila mawon nggih Mi. Oke, nek ketok wis ora kena diapa-apaan aku kudu dililakno. Dililakno. Contone Mas Pian. Iya, Yo Mi. lila gak lila yo ngenteni yo mei yo. Iya Mei suwe ni ra karuan. Wis ora ndek apa-apa kok iso malah suwene Lah ngono. yo. Ajokno sesuk ae lho Mas. Iki gak usah mulai kaya diingi. Ayo Mas Jatri yang punya lila. Om Jamian lagunya apa tak tunggu. Mojo ndelik ayawo yawo. Spesial buat tamu dengan juga Sinar Gilar Puri Budaya.
Bali. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti dalam hatiku nanging sliramu ora kirim warta nanging aku ragu kowe jebol gandeng wanita liya ora nyono Persiapan. kowe medhot taline asmara Makanya ikut iya. tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blenjani Sika. pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu nadyan aku jroning ati nanging aku ra bisa ngonjangi lilo atiku wis lilo majen batin ku kelor toronto nanging aku ragu mergo aku wis kebacut tresno Ya Aris Madeni. Sawan katuran yang punya Lilo masih edisi permintaan dari yang punya hajat. Iki saya sore tamune Pariyadi saya tumpuk-tumpuk wala kira karo-karoan. Permintaan saka ibuke yang rambutnya pendek. Ibu sinten, Bu? Bu Ciput. Bener. Puput, walah ya kita rada anu pliriane lho ndak medhot napa jae. Pliriane medhot napa? Jalukane iming-iming. Wah, ya oke Bu, tak redikan yang punya iming-iming. Oke, siap. Dek Yomi, ayo nduk. Lagu yang zaman waktu itu tenar kependem saiki muncul neh wis pokoknya mlebu metu lagune ya ora apa-apa. Pasukane Saru Community ra mbok jak iki Mang mesti. Saru Community. Balane Mas Pian. Lah nek Mei iku rak ya 2017 ra Mas. 2017 barang 30. Aku kok gumun aku lho isih ana ta ora bocah-bocah. lah nek ora ana Lah iki nyalon DPR gak ra piye kowe? iya Oh, masane. aku nyalon apa Mi Apa sayang? Oh Salim ya aku penggemarku yang ngene-ngene iki ya nduk ancane ya Salim oke Cia. Cium-cium. Lah aja iler ya untum. Aduh ya Allah lah ya. Ora lah iku untum sing arep entek nang iler kok wis kabeh ora. Ya entemek pupu terus kowe alah. Permintaane apa lagune? Iya kudu entemek iku piye wis. Wah duwike aki ya Allah Gusti. Barate lodus gudikan ketok nduk. Diaturi wonten iming-iming terkonco dumateng ibuke ingkang lenggah pinar wonten ngajeng bersama Yomi Rama Dani Zikat Liminho. Bersama siapa? Jenenge sinten? Weh Bambang. Jenenge kalah karo jenenge bojom ya. Bojom jenenge Sumadi ya kene Bambang lho. bulan yang engkau janjikan bintang pernah kau tawarkan
ada hanya celaka karena hati kau sakiti. Hey, hey, hey. Bersama Bambang Iya. Kurang apakah yang aku ini? Baik sudah, cantik juga sudah di matamu. Musim hujan kepanasan, musim panas kehujanan. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Selamat datang Om Damien. Kameranya gua gini. Kamerane bahaya Om Damien niku bahaya. Wong delik-delik lah Mas Amke tok. Hey, hey. Kau janji-janji, kau tawar-tawar, kau janjikan, kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Ku tindang mendek. Nek iki oleh bandek no. Hey, hey, hey. Aku memet-memet aku. Cinta siapa? Coba saja. Allahu Akbar. Oh dikon nyanyi kok malah adan iki ndak ono. Cinta milik orang lain, ya percuma saja. Biarlah diriku sendiri saja. Sikat Belio. Hey.
ngestoki pujian. Bambang karo Memet sak perguruan gitu ya. Cinta siapa? Cinta siapa? Iya, iya. Cinta dia. Oh iya, dia siapa Memet? Kira-kira aku karo Mbak Yomi kok milih ndi? Oh milih kono sambar gelap ya. Wong ya ora wong ayu bareng kok Yom. Iya awani aku mbek kowe milih kowe. Ora wong ayu kowe. Lah nek kowe milih sapa Bang Bambang? Rene lho Rene. Ya kathoke koloran rada unjukno brejel kabeh. Wong sing ngono kuwi sing demenakno tenan ya Nduk ya. Sing gak tahu polah. Cara kentuk bojo Memet apa Bambang iki tenan ngrejekeni ya. Gak tahu aneh-aneh kok, mesti gak tahu nyanyi bareng kok. Oke, permintaan Miming buat ibu sampean katur matur sembah nuwun Bu, mugi renoke penggalih. Dek Cahaya maju ke depan yuk Dek Yom. Iki penghormatan sekali buat Om Damien yang rawuh untuk hari ini. Coba dikai hadiah lagu sing inu ya. Spesial buat Om Damien. Nah, rene. Melaku cah wedok iki sing rapet ta, Nduk. Melaku kok begege kok tukang goluk. Nah, rapetno sithik ngono. Muni ta ora? Ces. Nggone mboke, wis muni. Sampun. Diaturi, Mbok menawa ditawani. Kita kasih lagu terbaru ya. Apa itu? Laut Kidul. Laut Kidul Om, kira-kira masuk. Tenang, Masuk. Resitoro Kidul. Oke, engko jam-jam 5 budal ya. Golek pesugihan. Ning Gunung Kawi. Bukan. Laut Kidul ngono kok. Ya, Mas Wian lagunya apa tak tunggu, Mas? Requestnya apa monggo? Mumpung iki ono stok iki. Stokku rada. Ya, Laut Kidul bareng Cahaya Aprilia. Ready? Media Tama Production juga ada Mustika. Mbok bacotno ta ora ayo. Nakal lho cah iki yo. Cangkeme laban ngono. Yuk, Laut Kidul limino. Loh, iya siap gerak. Nek basa ngono ku nek ora padha mbek mahasiswane gak mudeng. Ketoke kowe Riz. Sakara laut kidul, eleng sing diantaraku. Sumpahin janji, urip tekan pati, tapi mesti mbok janji. Bareng modang senenge aku lungguh dhewe bayang kesiramu sing kene seksi nata sing kasar biyen nantang perlayan saniki mboten wonten kabar. Hati-hati kandhani. Terima kasih Om Demi. Atur suwun ala Jawa. Aku nek tinggal ini iki sungkan Mas. Maksudnya para akeh.
payung. Om Damien, sing aku nu sungkan kok ya. Sungkan tak. Sungguh-sungguh mengharapkan. Lagune Segoro Kidul, Laut Selatan, oke. Pun diaturi iki mau delalah kok sing tak nggo rias tempate kono, permintaane ana podang kuning. Wis dipundi-pundi mau kono. Anu ya Mbak, mungkin kula nyuwun nyekel manuk apa Bu podang kuning. Jare sing nyanyi jare Mbak Ika Samantha ngono. Iya. Oh Dila, ya wis ora apa-apa. Podang kuning diaturi. Engko mengke diaturi wingking-wingking mboten napa-napa. Ya Dek Nesta, candhak mikrofone ngaturi suka parisuka ya sayangku ya. Apa nduk supaya tamune Pak Riyadi dalah Ibu Desi ben apa ben saya gayeng lek pinarak, ben ra cepet-cepet kondur. Diaturi apa belum ada permintaan yang masuk? Oh, unekno sik lagi wong biasa nyekel mik nek iso njuk marahi ku lho, Cah. Cinta aturi nirmala nggih, Mbak. Apa? Nirmala. Matur karo Mas musike, Mas. Mas. Nirmala, Mas. Karo demek bokong. Mas Nirmala, Mas. Sing penting nek joget karo apa sayangku? Kok merongos karo guyu. Karo merongos yo ki yo di lho Memet Eliah ngene piye, Met? Nah iya, gak usah duet nadane siji tok cewek tok. Nirmala engko bar iki diaturi yang punya podang kuning kanggo ibu yang kasih penempatan dandan mau ngono ya. Nek mbok jabut berubah kengko. Bareng Dek Nesta, katuran wonten Nirmala, sesarengan media Tama, BK Audio, Mustika Production. Sumangga. Soto perih doh kang mas prasojo orang ngali siji ukara aku kembang kang ngalom jinet jajulmu tanpa rasa ngibarat kembang wangimu wis ra koyo uni ing pengurangi sing ati sonaratri datyo kembang kang Ayo Pak Riyadi. Ketoke kok rogo-rogo.
Nadane kok orang gagas nih. Ya Min, promo terus ya Min. Kembali pada Gilar Teri udah pegang audio media Mustika bro. Dari sini. Masih bersama kamera tersembunyi tapi tetap ketok godi. Apa nih gambare? Ngono ku wonge gundulek cah. Aku terus ndek kae nyuting ning toprak lor. Nyutinge kokiwan. Kokiwan gedhe pring cuwili lho ya Allah ya Allah. Tenan sesuk tuku HP ngono ya. Pedet telu gitu. Yuk, iki saking Variati, minangka Bapak ingkang ngganti permintaan wonten Lintang Asmara. Walah, iya Lintang Asmara karo Bu Desi gitu ya, Nduk ya. Cocok tenan iki. Dek Diska, Lintang Asmara kita redikan sama-sama. Yuk duet. Mas Pian duet ya, Mas. Lintang Asmara ya, Mas ya. Permintaan penjenengan Pak Riyadi sing digawe. Engko bar iki sunane ibuke sing tak nggo macak mau wonten Kodang Kuning. Dua lagu selesai. Yuk Mas ya tiri wonten Lintang Asmara rumiyin semonggo. Mas Pian dueti. Gilar Tri Budaya Loki. Siang pantor Wong eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang Hyang Laksmi. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Kenal
senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipaksakno bedingen brek goyang om jamnya siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa duweni marang sang Yasulasmi tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno tapi bisa dipaksakno yen wis tresno ra bisa dipaksakno sampun nggih Mbak Ayo ngas, balik nasi ngas. Dek, saiki wayahe golek manuk podang kuning ya sayangku ya. Satu lagu bonus penutupan terakhir ku sambung gone dagelan. Dalem. Sek, niki wau napa? Jambu alas. Terus denok. Terus engko jan apa neh? Lah niki jam pinten? Kak, Pak Riyadi. Niki njaluk ngebari jam pinten, Pak? Jam 5 napa jam 6? Jam 6. Ketoprak bar langsung magrib. Dosa mboten? Mboten dosa. Umpama dosa sing nanggap apa sing ditangkap apa kabeh? Alhamdulillah nek kabeh gelem nyangga kabeh gak masalah. Oke. Dipun atur yang punya jambu alas dulu. Denok sik, denok. Yuk, denok sik. Sing urung sapa iki? Akeh ya, Nduk ya. Ayo. Iki sik sapa iki lah jenenge? Sogrok jambu iki sapa le lali jenenge? Bella ya.
Jogrok matoa. Bela aku suwi ra tau ketemu kowe nganti lali jeneng aku. Rene sayangku jenakno sogrok jambu ngene tak kowe sih. Ngono nduk sesuk ngombe jamu lemu ya sayang. Wis tak jomboro dedek barang jera lemu-lemu jane apa to. Spesial buat ibu sinten? Bu sinten? Rungokno nduk bu sapa nduk sing nyuwun Bu? Butin. Budin. Sayangku sing bagus dhewe urun nopo bakal tau saiki ibarat saisi bumi gogone sing tenang ojo kuatir sayangku ning kowe ora iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Yo. bungaku tembus tekan kayang suara tangismu Yo. ora bakal cukup lautan nasi mikirin dayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang ojo kuatir sayangku ning kowe ora iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Men. Rong rap men. Wis dalu. Goyang cekedingan lho, urung kok tak noblas kok cah. Ya. sing tenang ojo kuatir Jane media tawa melok. sayangku ning kowe ora iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayang hamu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mukirin dayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi mukirin dayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Sesuai kesepakatane Kak Riyadi ono bari jam 6 jare.
Allahu Akbar, doprak bar. Wis manut Pak aku Pak, pokoke wis manut sampean. Iki tak nyelakno sik Cah, mau kanggo ibuke sing dienggo rias ya Nduk ya. Podang kuning ora ketang sarep ngono Cah. Engko bar iki permintaane Budin dituruti meneh nggih Bu nggih. Tak nyelak setunggal mawon. Ayo Mas Liminho diaturi podang kuning ora ketang sarep. Aku tak melatih sinden sing kok gresik sik iki ya Dekne ha. Ayo cekak-ceket ngono. Sinden kok bentuke ngene iki. Sinden apa iki? Iki tak golek oh. Seawan ning omah wis ora krasa. Luyuran kang goleki sing tak sayang. Bukan aku mideragon kun goleki. Ora krasa. Remuk yo ge. Sawang minta ngepang kegancangan tarin deso kekadean sari ngoceh dewe ngelih pintuan kaya tak su beojo ngece podang kuning agawe pikirku kuning seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang handut tetati ketranan ora mendo hatiku sansaya ndadra Tak selanani son pikat uluting bedul ya rada ngoyak wektu ya sayangku cinta lakone ben tutuk kok sak engko bar iki sik ana dagelan ya iki ana permintaane yang punya jambu alas. Cili, ayo Cik nyambut gawe yo. Jambu alas. Ayo gage. Ayo jambu alas sik piye le? Jambu alas dipangan codot sing tak gagas. Budin niku ngono kok iso. Jambu alas dirubung semut sing tak gagas ora duwe rambut ngene, rambuté wis entek. Rambut entek jare. Mas pian duwetin neh Mas, jambu alase diaturi Budin. Nah, ayo diaturi. Semangga. Ayo wis dalu Cah. Kok darane bentang metu iki. Aja diadep ngono. Alah, yo. Terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayangi kapan aku kelakon dadi bojone ayo nya wis kadung tresno
Angger musik mandek iki tom-tomen aku. Trauma, angger musik mati pletes ini iki eling nek orjenku langsung dijabuti polisi yo. Sekedap, Bu, sekedap. Mohon maaf gangguan teknis nggih, mohon maaf sebentar. Lah yo gara-gara jambu alase Budin dipangan semut mang apa, Bu? Mari sampean yo ngono. Codot ya. Jambu alas dipangan codot sing tak gagas ora duwe, Coh. Cimplang iku ora iso tembung anu ya, codot kok tibane kok congor iku ta piye. Ngetoprak nganti entuk PCX 17 kok isih ngono. Lah iki tek muni, Mas. Sing kene muni orjene gini. Oh berarti gak sone ya, tre orjene ya. Nganune apa, Bu? Cetakno jek nganune apa jek? Ora mbok cetakno moh aku nek nganune sapa? Iya, engko dusi. Kados. Aku mau nek wong dolanan cah wis ae piye? Nggih, sak iki tak terusne. Angger dipameri dhuwit niku terus ngono aku kok iso. Kowe joget ning kene ben disawer tak tabuhi cangkem ayo gage. Kene lho ayo. Jambuak nyuntak ndang edut tak ndong dut. Pancen ngabuk 5.000 kok iso. Ayo plan kene, Pan. Ayo, Pan. Engko. Nduk. Dia anak lanang buat Budin, gak ada putra jaler. Lagi tesih Joko. Maksudnya iki lo butuh golek bojo kok iso. Iki lo Memet. Nopi, Met apa enak bojo iku gelem nop, Met. Gelem ya? Iya, ngene. Ngene lho piu. Lho kok ngene? Wong kon ngene ale mati kok bunder ngene iki piye Memet? Kok ya mudeng Memet. Kok ngene kok apa ya? Bocah kok. Ayo men situ nek gak kena ya tak mlebu men aku men. Ayo ngalih gong, ayo gong. Ayo ngalih gong Deh, diluk Deh. Tak ngentekno iki. Ayo. Ayo Nun. Orang ngunggung ngeren ya, Ren. Salalala, lalalala. Ayo Nyak. Kelingan manis sesemu. Manis sesemu. Terus kelingan ramah kemuyumu. Tresno lan kasih sayange kapan atiku kakon melu duweni sayange wis duwe bojo nanging aku wis adoh rasane ngati kapan ati luka kon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rono aja direbut Sumparing janji arep seni dosa mati dikake ati ora bakal ganti paling batin yen
seneng lan sedih bareng-bareng tak lakoni manis rasane manis rasane senajan dilas tak enteni ranane sayange duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati bukaton melu duweni mangke seneng-seneng sambung wonten dagelan nggih Bu nggih ampun kondur rumiyin kae darane rawuh cawes kepingeraan ben kena duka monggo ndoro